mesti kudu eling sajroning urip kudu eling aja ngaji ngomong eling kabeh urip sakjane isun pasti bakal nulung ibaratku sing salah prasaja ya mak ya puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan kamulyan barokah kesehatan marang sedhengah titah wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh mengkono merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundhenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Mas Mudi panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Syarat dan Madiun ya Pak. Bener nalika panjenengane wayangan biyen delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih mituhu kang dadi pangandikane Pak Ali, ayo kapan peresmian Hotel Merkur mengko wayangan tak golekne dalang kancaku. Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ring palungguhan iki wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi dipandegani karo pepundhenmu Bapak Harsono Lukita karo Ibu Eli ya Pak. Pancen kaya mengkono. Bener mangandikane para pinter kae teteken tekun bakale katekan kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene dadi piyai sing mbrewu kaya mengkene kagungan hotel pirang-pirang klebu Aston barang pokoke umume hotel ana laladan Madiun ki kagungane Pak Harsono iya ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya.
diwiwiti saka rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan dodolan paku baut lan sak piturute akhirnya bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik produk semen Indonesia ya serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula raneh ramuka lamun to hotel Merkur ki kokoh santosa megah kaya mengkono mergo semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh ngono. Ya mergo saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang Purbani Hyang Agung kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3 dipandhegani karo Mas Andi Halim nyatane bisa dadi piyai sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya Mak iya kaya mengkono kuwi sing becik ya kaya ngono kuwi lho Nduk. Nadyan to panjenengan iki nuwun sewu ora kok ngalembono bisa menjadi orang terkaya di kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono ya kaya mengkono kula raneh ramuka barengi tasakuran persenian hotel panjenengane ya kepareng wayangan.